digawe kalau kata-kata pengawet ya. Ini sudah digawe di mana? Sembah nuwun. Alhamdulillah. Lucing dalu Mas Dereng. Wilujeng dalu Mas Gulit. Alhamdulillah saged sowan tenggene Mustaka Sawer. Silang nopo kok dibasakne. Lah iya wong jenenge Silang nopo kuwi silakan Mustaka. Ora kan ya Sawer. Alhamdulillah saged sowan tenggene Sirah Naga mriki. Pun diring kaliyan ibu-ibu. Ora mung ibu-ibu sing ngiring, bener bahasa yang ngiring. Aku diring karo ibu-ibu tenan Mas. Aduh iki enek Sirah Naga Merdeka isih enek bom kaya ngono. Selamat. Bu, ewak-ewak ngono aku enek bom kaya ngono. Saking semangate dulur-dulur kono kene. Kowe Israel ya sing ngono kene wis aman. Ya Allah. Piye teh? Selamat. Berapa sih? Iki gak takin iki lho. Gara-gara gak takin duwe oke iki lho diboki kaya ngono. Iki gara-gara mbok kali balurah iki. Balurah. Iki kaya jan. Alah bisa enek ya Allah. Bu, jenengan isih, Bu. Lho. Brem. Ngeten iki lho. Wong iki sembadane saestu tenggene Sirah Naga niki ngeten iki. Kula kena diarani priyayi sing luhur, priyayi sing sopan santun, priyayi sing gotong rokok ya royong biyen rukune. Gotong royong. Kok gotong rokok? Iya. Gotong royong nggih alhamdulillah tenggene Sirah Naga niki Mas. Wah, tenan. Aku gara-gara nek mercon iki cangkemku iso nyembur dhewe. Alhamdulillah tenan. Penonton luar biasa. Sing mriko kakung. Putri. Alhamdulillah. Sing mriki Mbah Sepuh. Iki ibu-ibu koperasi. Apal kula tumplek penonton semua hadir. Nggih. Penonton luar biasa. Leres. Tur kabeh marene kabeh. Nggih. Enek sing marrono. Enek kae marrono siji ya. Napa? Uyuh. Alhamdulillah barokah Mas. Kula nek teng mriki ki mari basane nembe sepindah. Ning kula apal kali beliau-beliau mriki pusarane ngabil. Cuk pimpinan beliau Budewan kula nggih hafal. Mbah Lurah kula nggih hafal. Terus Pak RT kula nggih hafal. Terus Pak Ketua BPD kula nggih hafal. Nyambut gawe teng mriki niki Mas nuwun sewu badhe gugekne kula nuwun sewu kula nggih mboten sombong kali Mbah Lurah. Kula mboten sombong kali Pak Pri. Kula mboten sombong kali Pak RT RW. Bare Pacitan keburene teko pinten Mas 8,5 siap. Alhamdulillah. Bangulah 8,5 ya Mas siap. Pak RT RW pripun bare Pacitan 8,5 siap. Masyarakat semanten mugi. Bare Pacitan rene 8,5 siap. Bareng to kami tuwa. Arah niku lho. Gara-gara kami tuwa niku lho. Gara-gara kami tuwa lho 1.500 isih dinyang. Mbah kami tuwa Suyoto. Alah Pak Yoto kami tuwa niku lho. 8,5 ki lho 1.500 isih dinyang oleh. Alhamdulillah barokah. Napa melih ibu-ibu niku sing ngiring kula king mriku eneng foto ping 10. Enek sing foto dilebokke galeri, enek sing foto dienggo status ibuke iki lho, Bu Dwi sing luwem iki lho. Bu Dwi sing luwem niku wau foto ceprek langsung dihapus. Iya. Tenang Pak Ibu, tetap semangat nggih Bu nggih. Nggih. Pokoknya jingle-jingle kudu dijawab. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Mas Ene. Nggih. Sampeyan suka-suka paling suka dhisik. Nggih.
Pripun? Aku tanya yang guru siji. Oke siap. Aku tak kali ibu ini. Karo ibu tenang. Oh, tenang kaya Iki wancine gareng kalian wancine. nggih, niki wancine kula kali ibu-ibu niki kok. Ibu-ibu iki paham lho Mbah Lurah nuwun sewu lho. Ibu-ibuke niki sirah naga niku apal karo wong lanang. Sing kulino dolan wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing kulino mancing bengi wong lanang apa wedok? Sing kulino selingkuh wong lanang apa wong wedok? Sing kulino pacaran wong lanang apa wedok? Wonge ya teko. Raine putih apa ireng? Asem kowe. Putih. Kulino kok terangno. Kulino kok ya. Kulino niku ya ngerti lah ya sing ning dhuwur iki kok ya raine iki kok putih ya. Alhamdulillah barakallah. Kula dongakne dulur-dulur sirah naga sedaya mapon mugi-mugi kathah rezeki Allahumma. Amin. Muga-muga panjang yuswa Allahumma. Amin. Kebak barokah Allahumma. Amin. Sing duwe utang muga-muga ndang lunas Allahumma. Sing utangi lali Allahumma. Amin. Suwer Mbah lali sewu lho ngeten iki lho ibu-ibu ngeten iki pun nyembadani bapak-bapak pun teng mriko pun saiyek saiko kapti kadang-kadang sinoman apa melih ibu-ibu Mbah Kakung Mbah Putri dalu mriko pun tumpuk blek tenggene prapatan Sirah Naga namun nyembadani napa ingkang dados kajating masyarakat wonten ing laladan Sirah Naga mengeti dinten kemerdekaan yang ke-81. Semoga NKRI tetap abadi jaya selama-lamanya. Merdeka! Merdeka! Hidup wong wedok! Hidup wong lanang! Iki enek kono kabeh wong lanang kok ora ning sing hidup. Ora ana. Alah nek karo wong wedok kaya ngene. Alhamdulillah barokah menika wonten ing dalet menika wujuding HUT Republik Indonesia yang ke-81. 81 iki hurufe 8 karo 1. 8 karo 1, 8 dengan 1. 8 dengan landasan Pancasila. Sila ke-1 sampai sila ke-5 keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Ya, ngeten iki Mbah Lurah. Pak nggih nuwun sewu Mbah Lurah nggih. Keadilan sosial nggih Mbah nggih. Nuwun sewu kula dereng angsal sembako dinten dengan patet Mbah Lurah nggih. Alhamdulillah barakallah. Iki wah sing 8 iki dengan landasan Pancasila. Sing siji ngerti marang Gusti Kang Maha Agung jenenge rejeki wahyu kang tinemu wujude nika berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Hidup wong wedok. Hidup kaya koyang. Alhamdulillah barakallah. Iki lek duwi jan rawuh maka sing cerewet dhewe iki tri lho. Tri karo lilis. Tri karo lilis cerewet e. Mana liwat kok nenek sing gawe bokong dul. Wis lilis iki lho. Sangka kiwa lilis iki nyekel tangan dul. Sangka ngarep iki duwi malah rowok. Alhamdulillah barakallah. Kula nggih mawon ngeten iki sowan tenggene Sirah Naga. Mugi-mugi dulur-dulur Sirah Naga mriki panggih kawilujengan kebagas warasan selamat dunya selamat akhirat. Pelok nemas, pelok nemas. Pelok nem ya Mbak Dwi. Ayo Mbak Dwi rane. Asem. Aku goro-goro lilis iki lho. Biasane sinten kuwi enek jenenge Dwi. Iki dinten Utari. Ya, tenan. Ayo do Utari. Aku sekali dina ya. Utari iki jane. Ya, buka kene ngadeg sik karo aku karo salam-salam karo dulur-dulur Sirah Naga kene.
anu ngetan munggul. Sampai lo aku gimana? Liwat ngetan munggul. Wah, sampai mobil aku mau beli gimana temu mas? Kono kuwi jenenge munggul lho, munggul. Oh, munggul. Oh, arah munggul. Lah aku mau nek perapatan tangi bumi. Perapatan tangi bumi kono. Perapatan arep perbatasan Ponorogo. Lah, kuwi apa Bu jenenge? Lile. Oh, tak kira tangi bumi lile. Alhamdulillah barakallah. Aku bareng nek kono kuwi, yo. Aku mongso ora duwe ndas. Enak kono iki desa sing rumangsa ora duwe ndas. Mriku niki lho, cedhake polsek niki lho. Ciranaga. Niku lho, cedhake sekelip niku kan ora duwe ndas kan niku. Niku lho. Pundi? Lah iya ndase ngendi yo beger tok lho. Alhamdulillah barakallah. Lah wong ngerti. Lha ora ngerti mung janti kok. Ngerti mung janti kok. Moga-moga pamit critakno. Kalau panitia lagi ada grupnya. Terus Terus muter ono ngidul. Ora oleh mlebune. Balik ngomongnya. Iya, ceritanya ya. Terus laku. Saka daleme Mbah Lurah Mustaqim. Mbah Lurah ingkang lenggah menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Mustaqim. Menika ingkang lenggah menika. Salah itu ndak ingkang setunggal niku Mbah Yai. Nggih, Pak, niku Mbah Tohari. Nggih, sipun kula nggih Romo, alhamdulillah ya Allah. Iki aku sing paling suwedine karo iki lho Kasur Sujoto iki Mas. Ora bare aku. Pak Sujoto. Iki apa Pak Sujoto? Nah, aku wis diwolu setengah lho 1.500 bunyi iki kenyang lho. Aku sing nesu karo Ketua BPD yo. Beliau Pak Darmanto. Pak Darminto. Pak Darminto. Nggih, Pak Darminto karyawan nang kono. Sampai lo yang ngomong. Ya, gue tadi karyawan Pak Darjadi ya. Pak Ketua penjenenganipun Pak Supriyanto. Pak Pri Mas Ganteng, ya Allah, priyayi kene iki nggo ganteng ganteng. Seneng sing putri yo cantik. Iki bolo-boloku kabeh. Alah iki lho, ibuke lek joget payu. Bocah wis iki payu. Iku berbaris ning kene. Ora berbaris kabeh rowo iki. Alhamdulillah barakallah. Menika hiburan utawi kelipur sauntara. Iki mau diterusne pelok 6. Wong ayu ya. Ya sithik-sithik. Wong aku ki duwe hubungan karo dulur-dulur blokong kene. Dulur-dulur sirah naga. Nggih, lah alhamdulillah. Akhire desa kene iki lek apa kuwi jenenge tak werdek iki mau kan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Kuwi tidak kenal dengan yang namanya proklamasi. Nah, jenenge iki ada 4 suku kata. Proklamasi. Apa Mas? Pro tegese dulur-dulur sirah naga kabeh wis pro. Wis kompak. Sing nom yo nyawiji karo sing tuwa, sing tuwa yo nyawiji karo sing enom, pejabat yo nyawiji karo masyarakat, masyarakat yo nyawiji karo pejabat. Kuwi alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun blok. Alhamdulillah. Orang ngerti sangkan paling bilai. Lah nggih kok yo pro tenan. Harus membantu serangan sih. Mboten apa-apa kula iki nuwun sewu Mas. Lah jenengan niku mboten apa-apa. Ngeten iki mbok bareng si Nengki lho. Wong jeneng Nengki iki bocah ayune kaya kajak tanggapan teng Kalimantan. Lah bareng tak nggo lho, tak dene kok malah nguyuh. Ayo ra sida Merdeka apa ki mau? Proklamasi. Lakon utawa tinekah wujude kasembadan syukuran
NKRI syukuraning Indonesia syukurane dina kemerdekaan wis lakonan wis tinekan. Alhamdulillah. Kalih mengeti wujudipun syukur ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung kembang ingkang mulya dulur sirah naga kathah rejeki panjang yuswa. Alhamdulillah. Dolan ning Ponorogo bablas ning Wonogiri. Terus Muga-muga rakyat Sirah Naga kabeh sehat awake dan banyak rezeki. amin. Ya Rabbal alamin. Awakmu duwe ora? Kuwi mau kaya nek dolan nang Surabaya apa ngendi rek. Awakmu duwe ora? Tuku kelapa. Heeh. Nang Dolopo. Pasar Dolopo. Muga-muga warga Sirah Naga kabeh bagya mulya. Amin ya Rabbal alamin. Aku ya duwe. Piye, Mas? Tuku nangka rupane ireng. Napa kok ireng apa enak? Nenek ta. Wong sak Sirah Naga sing wedok-wedok muga-muga meteng bareng. Lanjutkan, Mak. Ma. Emak tegese dulur-dulur Sirah Naga ki manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora lalekne limang wektu nuwun sewu lho Mbak Utari waktu mau teko biasanya kan jam 7 jam 8 aku wayah ngasar wis teko kene Mas Wis nyasar kok ngene. alah musola sebelah iki lho Mas Sesuk pondok lho. alah gak tau hari iki langsung Allahu Akbar dulur-dulur teng mriki langsung Geruduk yang musola ya. ora Mas Sholat jamaah. alah karnaval Ndra usume kan apal ngendi kan apal. nih kuwi mau jenenge lakon lama Mane sebelum mandah. Si siap jaga dan amankan NKRI. alhamdulillah. Jadi awake dhewe kudu dikalingan nalika jaman biyen Mas Gareng ya, karo Utari perjuangan dari para pahlawan. Dewa Paridasane murti direwangi mati-matian kok tegak ora wedi. Musuhe bangsa Londo. Iya betul. Maka monggo luhur awake dhewe perjuangan iki gamane mau apa? Gamane mau apa? Bambu runcing ya. Londo gamane wis modern tembak nyatane kebutuhan kebersamaan orang mundur langkai akhirnya merdeka gitu. Nembang lo tak kali Mbak Utari kan. Oke. Ini diwaca bisa Mas Gareng nama sama katakan kunden sekono papanggungan Ije ya siap. tak waca siji bawa siji nggih request lagu Mas Galang inggih menika lagu Genok untuk warga masyarakat Dusun Sirah Naga khususnya dan warga masyarakat Desa Glonggong pada umumnya. Amin. Monggo kita bersama menjaga kerukunan dan tali silaturahmi guyub rukun antar warga masyarakat Desa Glonggong dan Glonggong. Amin. Glonggong. Alhamdulillah. Saking Bapak Mustaqim Kades Glonggong. Nah, itu. Alhamdulillah Mbak Lurah. Himbauan dari kepala desa sing pantes contoh itu. Nggih. Bapak Mustaqim kok panggah ditresnani para kawulane. Nggih kok. Yang kedua, saking Pak Sakat dan Ibu Mariam didorong Mbak. Wah, ini sing nimbali ben Mas. Nggih, betul. Pak Sakat dan Ibu Mariam nyuwun podang kuning dan kembang rawi. Kagem Mbah Lurah dan sedaya warga wonten ing Sirah Naga. Nggih. Pak Sakat. Nggih. Pokoke akeh. Tesih wonten nang mboten. Oke, siap. Wacane kabeh dhisik. Nggih, siap. Pemuda Ratan Tengah Nggih. Dusun Kelingan RT 22 Desa Glonggong Kecamatan Dolopo Madiun. Assalamualaikum Mas Garang Sugeng dalu saha masyarakat Dusun Sirah Naga dan sekitaripun mugi tansah beliau rukun gemaripah lojinawi. Nyuwun lagu Mas Garang nggih menika Puspitono kalih Dina. Salam Dusun Kelingan RT 22 Jaya. Pemuda Ratan Tengah ora sepele. Pemuda Ratan Tengah. Dari Karang Taruna Kelingan bersatu. Dusun Kelingan Desa Glonggong. Kecamatan Dolopo. Sugeng dalu Mas Galang, saha masyarakat Dusun Sirah Naga
lan sekitaripun mugi masyarakat Nogo lan sekitaripun tansah paringi rahayu kebahagiaan kesalasan nyuwun gending Wiso Tresno versi Sragenan kalih Tresno Sudro. Salam rahayu saking dumadi saking kawula Karang Taruna kelingan bersatu. Bapak Haryanto kelingan bersatu. Wonten Mas Galang, wonten Pakliran, kula nyuwun gending sesi deman kalih Bumbu Asmara. Gending menika kula ngintunaken kanca-kanca sedaya, khususipun sedaya warga Sirah Nogo. Mugi-mugi saged biya rukun sedaya. Saking Pak Poniran RT 37. Nggih, Pak Poniran RT 37. Sebangun Pak Poniran. Ya, saking Mbah Kemis RT 38. Nggih, Mbak Kemis. Kemis nyuwun gending Kapilut. Nggih, Kapilut. Nggih. Sampun? Sampun. Oke, Dok. Apa mas? Pakundutan akeh banget. Oke banget. Beliau-beliau kang lenggah mungkin nggih badhe nikah pepanggungan. Dipinang kami dhisik sak lagu. Nek sak bidelipun wonten Mas Gurit, menika beliau-beliau kang badhe nikah pepanggungan. Badhe salam-salam napa badhe nembang kasumanggaken. Makaten nggih Mas. Ibu-ibu gak sabar mas. Senang Bu. Pokoke diremesne sik. Kodang kuning sih, Dok. Betari. Kodang kuning sih. Kodang kuning. Mas Damanuri. Ya, tanggal Mas.